Mas Lindro. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Alhamdulillah. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah pikantuk pangestun jenengan sami sehat, Mas. Niki jenengan beda karo sing wis-wis lho. Kok saged Mas Tani beda, Mas? Pasangane jenengan niku lho. Jenengan ganteng pancen jatmika tenan. Mosok enek sinden kaya Katenbat ngono. Niki kula mbeta rencang saking Jawi Tengah. Jawi Tengahe pundi? Kula mbluro kali niki rencang kula pesinden saking Pantura ngancik bumi wonten Rembang. Nggih. Menika pilihanipun Pak Bupati. Oh, kelangenane Pak Bupati. Nggih, Pak Sugiri. Oh. Sik to. Iki jane sinden apa bakul engkek-engkek ora? Kowe iki aja ngisin-ngisinke aku nderekke Mas Yoyok lho bengi iki. Ngisin-ngisin ke piye? Aku iku lho gelo ora ngerti babar blas beritane ya ora tau maca ning pamflet. Jebule dalange kowe kok ora ngomong nek dalange iki Mas Yoyok to. Lho iki dalang sing dikersake Pak Bupati Mas Yoyok selain dalang beliaunya juga dosen. Ora perkara sing dikersake, aku ki jane nek ngerti dalange Mas Yoyok ki ra teko lara atiku. Sik. Ya apa? Masalahe apa? Ora tau pethuk kok iso. Pesinden iki sing pengen nderekke beliaunya iki banyak pengen ngangsu kawruh kali Mas Yoyok iki akeh. Lah kowe iki sinden raimu kaya naga kok ya. Aku ora perkara pemelok rene iki ape ditanggap ki ora. Nek nalika ngelingi semono saurunge entuk Bu Sukesi iki lho sing dienggo percobaan. Sik ta uruse. Nyuwun sewu Mas Yoyok. Ngopo? Napa leres ngomongi bocah wedok pesinden saking Pantura? Kowe lek percaya ya kebangetan. Sawangan raine kaya gemuk kaya ngono lho. Lah aku ya lumayan mosok ya aku slewah panyawangku. Wong jenenge percobaan iki ora mikir elek apik sing penting niku rasane, Mas. Loh, Mbak Kandanono kenalan ning gone ringin kurung Kandanono. Nggih mboten. Nggih mboten. Aku rumangsa ora kok. Lho, wong lanang ki nek wis ape bar entuk ya ngono kuwi lali to, Mbak? Ya jelas lali wong nalika nganggo aku iku karo mendem. Lho. Apa nggih? Sik, kuwi jenenge fitnah kaya ngene jenenge fitnah. Fitnah pripun? Lho sak elek-eleke Cahyo Kuntabi, nuwun sewu, bapak kula nika nggih dalang. Ya mantan lurah nggih mubalek. Upamane aku ngesir wong wedok lah ya modele ngeten-ngeten niki lumayan. Lah jenengan napa lali nek nganggo kula nggo percobaan? Percobaan apa? Lho percobaan lah nek wedok tenan kae dicoba-coba lah nek dadi tenan lho nek kare kula. Lho. Ya apa ora? Sik nek Mas Cahyo entuk Bukesi wis hebat, piyaine ya ayu, suarane ya apik, ya becik. Lah kowe iki petinganmu apa? Menang swara tak akoni. Masalah pasuryan ayu Bu Sukesi. Ning nek masalah grayangan sik ngerti ora? Grayangan kowe iki ra nyebut. Kudune munggah panggung ki ngaca sik, ngilo sik, wis apik apa urung, wis ayu apa urung. Sawangen nggih ndodok nyisih lho. Sik to, kuwi susumu apa ana tikuse to? Lho keistimewaanku jaman semono Mas Yoyok kedanan ya merga. Lho, Mas Cahyo keperanan karo awakmu iki gak mergo rupamu gak ayumu. Iya. Ora perkara swara. Wong malah ngendikane iki ngene jaman semono. Wong rupa ora iso bedakno. Wong rupa ki mung dienggo tandha nek iku menungso. Sing dienggo ya ora ndase wae kok ngono we. Lho, digrayangike urung tok Bu Sukesi. Aduh, swara aku pisan to. Aku kalah karo Bukesi. Tetep pasuryan kalah Bukesi. Menang Ibu. Aku mau sekondok nek grayangan. Jos aku. Nek jos ki lho Bukesi digrayangi ngene biasa lho nek aku. Ana sing luar biasa. Luar biasane nggo ndi? Kok ngisor dengkul. Digrayangi alon-alon. Munggah lurus lho aja ning tengah, munggah lurus. Anu munggah lurus tekan dhuwur mesti entuk. Iki sing marai jatuh cinta mbek aku. Ning ora apa-apa wong aku dikese wong wedok ora wedi ora payu. Lah iya. Ora disidakno karo dalang. Ora apa-apa gak entuk dalang gak masalah. Aku wong wedok duwe sumpah kudu iso duwe jodoh sak ndure dalang. Sak ndure dalang. Kowe entuk bojo sapa, Mbak Yu? Aku lho saiki entuk bupati. Nek dalang rene ditanggap biasa. Sinden ndek bojo dalang biasa, ndek bojo yoga biasa. Iki lho bupati. Kok gek bupati ketoprak dahono wengker kowe.
rai mudahno wengker kae bupatine tuwek-tuwek. Lah sing doyan karo sampean iki lho sapa to, Mbak? Lah bupati ngendi aja ngawur. Ngendi aja ngawur lho. Pak Giri piyayine ya kaya ngono. Mongko dihormati karo piyai sak Ponorogo. Mosok gelem karo Super Tetra kaya sampean. Asli aku iki wis diselir karo Pak Giri kok. Sik. Kowe omongmu aja ngawur aja celometan lho. Panjenengane kok tresno karo awakmu iki lho. Bukti nyata to aku wis didamelke omah. Lho, kowe iki omah minimalis. Omah cilik-cilikan minimalis. Minimalis wong garwa selir wae. Oh, perumahan cilik. Iki kae digawekno khusus kanggo aku. Kamar tidur di dalam, mandi di luar. Oh. Lho, lek adosmu ning ndi? Ya sapa ngerti payu meneh. Wong awake dhewe iki rene iki ora kudu ditanggap. Sik to, awakmu ki lek nyoto-nyoto Pak Giri garwa selir karo kowe. Pak Giri wingi iki dadi sutradara ketoprak lho, Mbak Cari. Ora gumun Pak Giri ki wis ngimpi-ngimpi ngantek tahajud kepengin ketemu aku. Wah, pangkatmu ki lho apa? Ya ampun. Lho dibelani lho nggawa montor kol terus woro-woro benjang wonten ketoprak. Tukang bende woro-woro monggo saksikan enten Kencana Wungu kalian Damar Wulan. Lho bethekne aku dik wingi pas ketoprakan ana acara ning nggone jalur Gaza. Aku ora sida dadi Kencana Wungu. Pak Giri ora kersa dadi Damar Wulan mergo kencanane wungu ora aku. Lho dibelani dadi bende karo woro-woro lho. Saking tresnane karo awakmu. Saking tresnane, mulane aku ditolak dalang, no problem. Lah nek Pak Ketua Dewan jare ya mbiyen pacarmu entuk anak siji. Lah aku anak siji. Pak Dwi. Iki aja mbok kandhake iki sini-sini wong kaya. Lah aku ya omong apa anane kok. Lho aku karo Pak Dwi iki ya nuwun sewu. Wis duwe turunan siji. Ya wong kae lahire sesar gek doktere lunga tak geret dhewe ndase keri. Anak-anak kok ndase keri lho iki kok anarkis kuwi. Lho tenan niku. Lah wong aping lairke lara lho. Ning ngendi-endi lek wong nglairke sing metu isi ra isih. Lah niki wong sungsang kok, Pak. Mau sungsang. Lho nek ra percaya niki le ndase keri. Mama. Ora percaya iki lho. Kowe iki malah dalange megilan mbok doe ngono kuwi iki. Maksude iki nek wong jenenge wong ora percaya kudu ana bukti nyata. Oh, kedah pembuktian. Lah iya. Ning ya ora kaya ngono kuwi nyuwun sewu lho, Mbak Cangik, Mbak Lindro. Beliau sing lenggah itu orang-orang hebat, orang-orang pilihan Kabupaten Ponorogo. Leres. Kaya Pak Giri niki nyuwun sewu ora beda-bedake baru pertama kali iki bupati kok lungguhe awor rakyat iki lho. Iku sing diarani mula panjenengane ya ora iso beda-bedake ngantek lila garwa selir aku ya mergo kuwi. Ngono. Kowe omongmu aja omong sak penake lho. Aku kepengin iso dadi sak ndure ditolak dalang kudu entuk sak ndure. Prosesku angel lho. Prosesmu piye kowe? Pertama uji mental dhisik supaya pinter aku ning ringen kurung. Terus ning ringen kurung aku wis rondok kendel ngaleh nggon glerek sithik ning gone Kodim Lama. Oh. Kodim Lama. Nah, obyaan aku ngaleh sing rondok luas. Dung Banteng. Lho. Kuwi lho nggon apa? Lho aku duwe minimarket ning kono kok. Lho, kowe iki aku duwe minimarket. Bakulan apa? Sik. Apa? Nekuk loro kabeh. Sik. Enek wong wedok kok. Gor rene tak geceke kene pisan. Lho, ampun, iki bukti nyata nek ndase wau keri kok jenengan gecek. Tak tutuke cempolo kene. Maksude ndase arep dituthuk cempolo karo Mas Yoyo. Aja. Iki wis tak belani to ing pati. Lho kejiwit semute tak pateni semute kok ape digecek cempolo. Nuwun sewu. Lho lagi mau kok budal rene arep munggah nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Iki Mbang, jenengmu sapa? Jenengmu kenalke sik. Oh iya. Aja ngawur iki kok gek-gek kleru gak Pak Giri iki. Sudah terpampang di mana-mana sapa sing ora ngerti Mrs. Ferris Indonesia. Kuwi jane sinden apa panganan iku. Sing wong wedok paling ayu niku le, Mrs. Miss Indonesia. Lah, kuwi. Lho. Pokoke wong wedok iki. Jangkrik untuku ngantek metu lho. Sik to, kuwi enek semute iki lho. Iki ora semut re untuku meling-meling kok laimu. Untu kok meling-meling iki lho. Sik, asmane sapa ora cetha ki mau. Kenalan sik. Nggih, wau lah saking pundi wau? Saking Pantura Bumi Rembang menika. Nggih, Rembang. Asmane ketok men gak mau mengakui masa lalu kok lali jenengku. Kula sik anu Mas. Sik bingung kali panjenengan iki. Apa? Kok
doyan ngalih ngeten niki mbiyen iku pripun Mas? Lah kowe nek percaya karo omongane son horeg kaya ngene lho. Wong wedok niku biasane mboten goro, mboten ngapusi, beda nek karo wong lanang. Wong lanang ki nek bar ngentup ngalih nggon. Ya apa rayu? Bisa. Wong lanang ngono kuwi kelakuane. Ngentup tis racune ditinggal ngalih nggon. Ngentup tis racune tinggal ngalih nggon. Kaya kamangka bukti nyata nek selain bukti ndasi mau. Sarung isane nggon kowe. Lho, napa nggih Mbak Sang? Pancen bener omongane mau, ngentup ngalih nggon to. Ning ya kuwi iki beda. Iki dro. Mergo aku bar ngentup, dhek gendi ngentup apa ya anak. Mboten kula pun gak tahu. Lah mulane iki panjenengane iki lho, ya apa ora? Dalam acara ngene besar iki Pak Giri, keneng apa kok request aku? Request awakmu sebabe apa? Lah keneng apa engko takoni. Oh, piyaine. Jenengmu sapa sik kersanipun Piyai Ponorogo, sedaya beliau-beliau sing lenggah duduk di depan sami pirsa, Mas. Jan ayune ora omong. Lagi iki enek sinden ngangge kaos kaki. Nah ya. Lho, kaos kaki pripun to? Lah niku kaos kaki cemeng niku. Niki terai asli. Iki apa wong asline yo ireng kok. Oh lah, jenengan ajeng banding-bandingke kula nganggo kaos kaki lho. Sindene jenengan iki ayu mergo bengi nek awan ke yo elek-elek. Mergo ra wedakan. Lho, saking gumune Mas Yoyo karo awakmu. Piye? Lho mbok yo kowe iki nek sinden tenan tanggapan iki dienggo perawatan. Paling gak iki nganggo krim siang dan malam gen wajahmu ketok glowing. Inge aku perawatan kamangka ben ora ketok tua, aku bahkan ingin merubah wajah. Betul. Ning Singapura dijahit, dijenjeng-jenjeng ini malah mataku. Iya mataku malik sing irenge nggon jero putih nggon jaba. Aku mulane ora seneng operasi. Kula menika Yayu Skupi korban tabrak lari. Ya. Bongkok. Berarti jenengmu almarhum nggih. Heeh. Lho, ora kok almarhum. Jenengmu Yayu Skupi korban tabrak lari. Lah iku mau sing nabrak ya iki terus lari. Yo mereka rumiyin Mbak Yayu. Mbak Yayu. Saderengipun dadi pesinden lara-laraipun kok saged panjenengan tresna kali Pak Giri pripun ceritane? Ateges aku iki ora kok umuk utawa sombong. Nek jenenge Piyai Putri iku matamu ku mbok kaya padha kretip-kretip iku. Bling. Endi to? Kuwi mataku ora ana papane. Lho, iki lho. Oh iya. Iki jenenge Aisido. Oh. Kudu ngerti kowe ndek bojo kok ora ndu. Awakmu ki ndek bojo ora tau mbok rawat. Susu kok kaya nek tikus. Iki lho malam hari ini peringatan hari jadi Kabupaten Ponorogo yang ke 529. Ada ucapan apa jenengan? Lho aku paling enggak nggih pantun to nggih mboten Mbak Cangi. Wong karo mantun karo doa no. Nggih kali doa. Paling nggih jus tomat dicampur semangka tuku sepeda ning Jakarta. Selamat hari jadi Kabupaten Ponorogo, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Ponorogo hebat, Mas. Yo kowe. Ngapa? Pantun. Aku parian wae wong Jawa. Yo parian yo parian. Rasa cucu ngono lambene, tak tuwapuk king kulo. Piye to? Iku lambemu kok ngene. Iki asline pancen ngene nututi untune. Tak kira mecucu. Tuku semangka mung 4. Ponorogo makin hebat. Wis tak omongne iku mau. Lah aku ngaleh neh. Ngaleh kok. Tuku semangka namung semangkane wis bar tak nggih liyane. Oh iya. Oh semangkane entek kok ya Mas. Iya. Ora tuku. Lho, sik to. Lah ngopo ora tuku? Lah wis tak tuku wis dienggo iki. Golek guruk ngene golek tuku sego ya iso. Tuku sego ya iso, tuku roti ning Pak Ponorogo Pak Sugiri panjang yuswa nek ya iso kok. Ponorogo lho. Kok aja ngisi-ngisini kancamu lho iki. Tuku sego kalih Pak Sugiri. Ponorogo selalu sentosa dan selalu menjadi cinta di hati. Wah, hebat. Nggih, aku ketoke sumpah aku asline iki lho, kowe ngerti. Piye asline pripun? Ya ngene iki. Nggih. Sampeyan asli berarti akrab cedhak kali Pak Giri. Lho Pak Giri menika nalika sekolah nalika kuliah kula niki malah satu kampus. Men ora dadi isu, ora dadi fitnah. Nuwun sewu dumateng Pak Bupati, Pak Giri, mang mriki pren. Ayo mang mriki. Nggih. Ayo mriki. Nggih. Dibuktekke ayo. Iki Kyai budaya kok. Nggih. Mengko nganti dituntut tenan mergo pencemaran nama baik Cilaka kowe. Leres menika. Kula mboten melu-melu nek niki. Lho kowe ya kudu melu. Nggih. Monggo mriki Bapak. Duduk.
Duduk. Ya. Wis buang kok ya. Tuk tuk tuk. Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Inggih sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Jolang. Jin dalu Mas niki Mas wedok Hendro. Bu Yayu menika Pak Oh, Bupati. Yayu nggih. Jenengan kok pangklek. Mak. Wejo ngawur lho iki bupati iki lho, ngawur iki. Ya panjenengan iki pancen bupati. Lah nek kowe lha kok mbok plak-plek. Lah wong kaya ngene diundang Jolang. Niki Yayu, kula Yayu. Mas kok Mas ya. Mbak Yayu. Nggih, Mbah Yayu. Nah, ngoten. Yayu sapa mau? Mbah no. Lek. Mbak Yayu iki. Ki mumpung enek Pak Bupati lengganing kene, coba awakmu. Monggo. Aku ora tega atiku eling sing ora-ora. Sik toh. Kok eling sing ora-ora nek kowe nyoto-nyoto mbiyen ki cedhak karo Pak Bupati, kelangenane darane Pak Bupati apa? Torpedo wedhus. Napa nggih, Pak? Nggih. Lho, iya bener, Jol. Aku mendina ngladeni masamu. Wedhuse ya kuwi. Ayo. Lah niki calone sing ajeng disembelih Pak Bupati nggih niki. Nggih. Kok ya mangga katuran. Nggih, Kang Mas. Nggih. Dalam boten piyambak wonten Bapak Ketua DPRD, Nggih. Ibu Wakil, Bapak Wakil, kemudian wonten anggota sanesipun bawa katuran minggah sedaya demi kebersamaan bersama-sama. Monggo. Nggih. Sareng-sareng. Oh nggih. Kinanti. Oh kebersamaan menawi kinanti menika nggih Pak nggih. Gandeng-gandengan. nggih. Monggo mriki. Duduk. Monggo, Duduk. siap. Monggo, Bapak Ketua Dewan, Bapak Ibu Evi, Pak Pamuji, Pak Ani. Soeharto, ya. Kaya toprak tenan. Monggo Pak Ketua, Nggih, Bu Evi. sebagai orang yang paling berkuasa di DPR penyan ngendika rumiyin, kula kentun mawon. Nggih. Dan iki wau sing ingkang diundang panjenengan Pak Bupati. Kula ajak-ajak. Nggih. Pak Dewan Rumiyin mergi Pak. Penak men wayahe nyawer bareng-bareng kok. pados dopingan nggih Pak nggih. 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 Monggo Pak Dewan, Pak. Nggih, matur sembah nuwun Bu Cange Nggih. kalih Mas Mbak Yayu. Mbak Yayu. Nggih. Yayu bojone Yoyo. Ayo. Yayu niku nek dalu. Nggih. Nek siang Nika kula nek siang Jolang nek dalu Yayu. Nah sak menika Yayu VS Yoyo. Terus dideplok. Ayo. nggih ngaturaken sugeng dalu sedaya kemawon para bapak sederek sedaya warga masyarakat Ponorogo ingkang dalu menika sesarengan mirsani ringgit wonten ing halaman DPRD Kabupaten Ponorogo. Kula ngaturaken matur nuwun dumateng sedaya kemawon dalam rangka hari jadi menika kita bisa bersama-sama memberikan hiburan kepada seluruh warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Nggih, maturi ngoten mawon Pak Bupati. Nggih, Pak Ketua, terima kasih. Mungkin joget sareng-sareng mawon, mungkin Kakean pidato. Bu Evi mboten pidato. Monggo, Bu Evi. Mboten. Oke. Paling mboten selamat malam apa Selamat malam
I love you sedaya warga. I love you too. Pak Ketua. Pun ngasta mic piyambak. Monggo Pak Dwi. Wilujeng dalu Mbak Yu Cange. Nggih, sugeng dalu Bapak. Wilujeng dalu sedaya mawon nyuwun pangapunten melihat pelangi di tepi Trogo. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Ponorogo. Elak biasa. Aja meneh kok ndagel. Paripurna mon parian Pak niku. Sini nggih. Nggih, seni. Pak Guru hebat. Nggih. Sareng-sareng joget nggih. Siap, Pak. nggih. Karena Pak tadi Guru napa, Pak? mboten wau sampun bawa kinanti sampeyan kula tak asmarandono. Wah, Nggih. nggih. Niku pelkom sedher, Mas. Oh, sedher. Selendro mawon Kang Mas. Kang Kaya Mas. ngawur lho Jul. Lah pancen Kang Mas ya rada nyedak rene. Ayo. Garwaku ki senengane slendro. Oh, berarti seneng aku nek ngono Jul. Piye? Seneng aku. Kok iso apa iki? Monggo Kang Mas nuwun sewu. Bapak nuwun sewu lho, Bapak nggih. Nggih. Perasaanmu piye Bu Yayu? Ayo. Ya seneng. Jan kaya Kamajaya karo Komodo. Ayo. Sak pinten, Mas? Nano. Gegarane wong akremi. Wah, tepuk tangan. Hebat pacangane Yayu. Gandrung karo Mbak Yayu ki. Tutu pondo tutu rupa. Jenengan mireng mboten tembang iki dikanggokno aku seorang dudu bondo dudu rupa. Menika kagem Mbak Yayu to Pak Wan? Nggih, Pak Ayu. Wah, gedhe ndase mengko. Mas Yoyo cemburu lho Mbak Yayu. Ora apa-apa wong ora Among ati pawit taneng. Yuh nginep ning omahku sewengi kok tak wari nembang yo iso lho ya. Dapure ya diesel. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Wis ra sida tanggapan tahun ngarep Jul Pak Bupati suarane apik kok. Wis ora apa-apa. Ngerti apa ora malah ngendika mau piye? Yen gampang luwih Yen angel ka Nuwun sewu lho. Wong gladi karo kerokan wae kok ya apal lho ya. Sing marahi apa kowe Bu Yayu? Aku wingi. Mulane ana cakepan kena pisan luput pisan. Berarti ora sida ngopo-ngopo no. Ya iku mau kok ya. Tapi Mas, Nggih. Tan Marang briwu kena tinumbas arto. Tepuk tangan kagem Pak Bupati. Monggo joget sareng-sareng diunggahne napa Mas? Nggih. Gugur gunung napa sing dangdut? Napa? Anu perahu layar. Oh, nggih. remenanipun Balik. prau layar. Elok 6. Kanca-kanca tulung diparingi prau layar keremenane garwa. Nggih. Kok senengane perahu layar, Mbak Yayu? Ki ambeke seneng prau-praunan kok. Wah. Oh. Ayo, numpak perahu Pak Bupati karo Mbak Yayu ning tengah segara terus Yayu cemplungke. Oke. Ora apa-apa, nggo latihan Jol, yuk nggo latihan. Apa rai ku wis rai tumbal ngono apa piye? Monggo perahu layar, cecos. Hitung arunake.
kaya arepku njaluk tingkah lakumu kudu ngerti cara ojo ditinggal kapribaden ketimuran kok yo sing eling gak apa iki budaya lagumu kudu ngerti cara ojo ditinggal kapribaden ketimuran kok yo sing eling gak apa-apa iku budaya Tepuk tangan yang meriah untuk bapak-bapak kita dan ibu kita. Sepadun setunggal lagu mawon. J. Bagian sawer-sawer, friend. Jadi deh. Ayo friend. Oke, friend. Iki piro iki? Iki 1000. Nah, wis kan koordinatornya ya didum dhewe ora patut. Nggih. Engko Mas. Wah, repot, friend. Sepadun nggih. Nggih. Kang Mas kok kondur apa ora? Kaya nekat iki lho. Ya kondur ning rumah dinas to Mas, paling gak iki kok ngawur ae iki. Pedang kuning. Oh nggih, siap. Nggih. Kang Mas kok kondur lho nggih. Nggih. Nang dikukuti nang. Oh, anu carane dadi siji. Suwun Ibu. Nuwun sanget Bapak-bapak Dewan, Bu Dewan, Pak Pak Bupati, Bu Evi, sembah nuwun. Mugi-mugi Bapak Bupati tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Ibu Dewan, Bapak Dewan tansah pinaringan amanah lan barokah. Amin. Mas Julang muga-muga lepas soparane jembara kubure. Amin. Nuwun sewu nek ndongake Julang ampun padang dalane jembara kubure. Lah napa? Alung peteng kubure ciyut dalane. Lho, ya apik jembar kubure padang dalane to, Mbak. Raimu nek padang kubure ke malaikat ketok cetha. Lah nek peteng kubure kae malaikat nakoki bingung, tur ape ngebuki ora ngerti. Lah kok iso? Ya kudune peteng kubure ciut dalane. Mergo lah malaikat kae gedhi nek dalane ciut rak balik. Malaikat. Somben iki paling ora digodho langsung diobong buyayu iki. Mbak Puri Ratna, ya Mbak. Cih. Ya coba kaya apa? Ya ketemu karo kanca-kanca Madangkara. Nggih, luar biasa. Yo ngene lho bintang tamu iki, Pak. Padang-padang ngene. Duh, Julang iki bintang tamu kaya wedang kopi. Nggih. Kula niku nah ngundang kula niki wis kuatah sing pengen ngundang ning kula niku tambuh. Nggih, niku lak murid jenengan to Mbak Puri iki? Ya apa anakku wedok. Sik kok. Lah murid ayune melok-melok ana sing gurune kok kaya buta ngono. Wong tuwa kudu ngalah aja ngungkuli bocah. Napa nggih Mas? Lho. Iki jenenge taruna ngungkuli bapa iku kuwi. Lah iki wedok iki ngapa? Taruna ngungkuli mak nek ngono. Lah iso iki jenenge wong tuwa kudu ngalah aja ngungkuli bocah. Nek iso bocah ke diglati supaya prestasine tambah berkah, tambah munggah. Kaya Kang Mas Bupati kae. Waduh, Kang Mas. Lho, Kang Mas Bupati kae ambek sapa di welcome it's okay don't worry no problem. Selalu terbuka untuk sesama. Gek ngantek bende wae dilakoni dhewe lho kowe tandane. Iya. Nyuwun sewu. Apa ya endi mau raine? Ning kene. Kowe asine iki golek kesempatan nyawang murono iki.
iki lho pancen sinden iki nek mripate PC nggih ngeten iki. Kok semene gedine ning kene kok ora ketara to. Matane Mbak Yu ki ketutupan untu. Nggih, sugeng dalu Lek Yayu. Dalu. Nggih. Dadi wong wedok kok iso Kenapa nyapa? Kowe kok ya ora iso ngono kuwi to bangkeanmu Mbak Yayu. Lho, kene iki lho kabeh sesasi pisan disuntik wis ngene iki bentuke lho. Kowe ya disuntik ning gone bidan ya? Lho aku nyuntikku ya ning gone kamar sapi lho. Lho, iso ning kamar sapi. Coba njajali sing wingi nggonmu. Nggonku. Lah gone sampean kok iso kaya ngene. Jajal sebelah jajal. Ora iso muni wong iki dikongan nyekel. Lah aku ora ngerti teorine kok iso. Lah nggonku kok iso kaya ngono ngapa? Teorine carane piye carane? Carane piye lah kok bedane opo? Ngono maksudnya karo nggonmu karo nggonku. Warai nek gek kono ya ora entuk. Ceko iringan. Dicekel ceko iringan. Pucuke dikei mik. Wah, jajal aku sering jajal loh Mas Lendro. Oh, ya jajal lho, apa-apa. Yo gone iki. Oh, iya iya. Tak kira nek nggonmu. Lho yo ora yo sejen ora. Aja seneng jajali nggone wong malah kleru. Lho ya kan yo pengen ngerti. Wong iki butuh pembuktian ben ora penasaran. Dadi iki apa to sejatine kok iso suarane kaya ngono ki ngopo? Sik to iki jane sini apa to kok penasaran tenan aku. Jane ngopo? Apa to Mas Lendro? Tibake nih. Didelok. Apa wi? Rasakno. Jajan iso muni apa ora? Jajan iso muni ora? Aja ngapusi lho iki, jajal tak penyetik. Raimu. Kok koyo bar operasi kanker payudara. Oh wis. Sugeng dalu Mbak Puri Ratna. Sugeng dalu Pak Yoyo. Berjumpa kembali dengan saya. Masya Allah, alhamdulillah. Cahyo Presdianto. Oh nggih, Pak Cahyo Presdianto lek ingkang mriku Pak Eko Kuntadi nggih. Nggih. Jenengan niku kok ketawis Ngopo? Pripun? Ganteng to Pak Yoyo. Dasare piyayine bagus. Boten lah, kula kan biasane kan ningaline teng YouTube. Nggih. Teng TikTok jenengan lah, sakniki sampun panggih. Wah, ya Allah, Masya Allah luar biasa. Sapa awakmu ngendika nek panjenengan iki ganteng? Aku. Ampun salting. Apa? Sik iki Siapa? Mas Yoyo salting lho niki. Hah? Mongko teng TikTok teng YouTube niku sampun viral caksi lho iki. Caksi piye to? Wo ora ngerti iki. Caksi piye? Caksi iki undang-undangane Pak lho diweni kembang. Yuk ya yuk kowe piye perasaanmu? Nggih. Iki upama anakku ora mondok nang kene, gasak tenan iki. Ora guyon. Niki enten pamundhut Mbak Puri. Oh nggih, menapa? Dewan mau ngersakaken podang kuning. Oh nggih. Klebet menika, ngersakaken gending podang kuning saking Pak Suwondo Mbak Dekan. Nggih. Kagem grup karawitan Madangkara. Oh nggih. Ngaturaken wilujeng dalu kagem Bapak Bupati Sugiri Sansoko, Bu Evi sugeng dalu sedaya kemawon. Nggih luar biasa nggih masyarakat Ponorogo niku antusias menika Mbak Puri. Betul Mas Lendro. Jan kok nyapa tuh sampean kok pegang-pegang aku. Iki wedok lho iki awakmu. Iki mergo anak wedok iki aku kuwatir engko nek ora tak kanthi ngendikane malah teko ngendi-ngendi. Nggih pripun? Berarti aku. So awakmu ki kudune pinter kewes lan sing pinter. Oh iya be contone nek Contone lek ngomong piye lek ngomong. Ya kaya ngendi kamu mau Pak Sugiri sugeng dalu. Nggih sugeng dalu. Kira-kira nembang apa no? Nggih, niki wau Sing wonten. dikersake wau podang Wonten kuning. pamundutan podang kuning, Lek. Nggih. Kok lek Bu. Oh, Bu. Kowe iki aja ngawur. Kowe iku jane piye to? Loh, Iki wedok. wedok Kowe iku jane piye? Lah wong aku Iki anggere diundang lek iki selain nyinden iki yo ndek keahlian. Apa, Mas? Pancen nek bengi wayah tanggapan ngene iki biasane nderekke Mas Sigit, Mas Oh, Yoyo, nggih. Mas Kangko. Tapi nek wayah suro, kowe kae melok kombi ya Jol ya. Kombi raimu. Maksudnya Aja kaya ngono. wedok kalau melok grup kombi mania to kowe? Kombi mania apa kae siji? Kok ya senengane kok memperjelekkan aku iki sapa ngerti apa ora? Lah kowe sapa? Lho aku iki sapa? Nun sewu lho Kang Mas. Iku kowe aja ngawur lho, beliaunya iki garwane Bu Susi. Iya kok sampean aja. Pak Bupati iki garwane Bu Susi. Bu Susi. Yaine teng dalem. Lah aku mau ora sekondo to garwa selir. Nggih. Niki lak murid jenengan to Mbak Puri? Ah, sakniki mang seksene kaya napa yen bawa podang kuning. Ayo kaya sing tak warai wingi no. Nggih, coba. Coba sampean rumiyin. Ayo. Iki mak lagi prainan ora iso nyuwara. Gurukane radang. Oke. Nah, Mengke nek
umpami kleru jenengan bener nih ya. Aja kuwatir. Oh iya sampean kan ya guruku dadi kudune ya memberi contoh ngono. Lek emok enek klerune ngono lho maksude. Becik lan orane murid iki gumantung gurune. Dadi lek aku kok nyuwara bobrok ya berarti ya kok sampean. Iki nembangmu kapan to? Ya sik. Aku nyuwun ting-tingane Mas. Aku kaya tau ngerti karo Mas sing gender iki to. Nah. Mboten, Mbak. Yuk. Nadyan wujuh temong paksi. Muridmu tekon neh. Yuk muridmu. Wis tak omongi wayah tanggapan bengi-bengi cek nyeles yakut ae. Nyeles yakut. Sopo? Bener nyeles yakut. Wes aja ngawur, putra daerah lho ku. Ngawur ku. Lah putra daerah kae wong jenenge Nyambi. Nyambi ya ndelok-ndelok. Lah iya sampe dobane wong aku rene kok ning kono ya ora ono. Nggih. Ayo nok diteruske. Iya, genti sampean ya gentenan karo gurune no Ben kaya. padha ngerti suaraku. Iya, piye? tanganku tangan. Aja latihan kaya stroke ngono kok kuwi. iki. Sing kewes. Gawe tak lining Ngono ki lho Mas Lendro. Garwa selir bupati kudu pinter. Nyuwara ya kudu apik. Kowe karo sing gender kok ya apal kok ya penak lek genderi awakmu tok. Lho kandhani wong kulino melok. Iki biasane melok grup sapa tok? Pak Darmono. Pak Minto Darmono. Oh iya, layak kok aku tau ngerti. Nano. Halus. Ayo nak kaya sing ndek sore. Ayo dimarai. Piye? Coba kaya ngopo? Ndek sore sampean nek ngajarake kaya ngopo? Halus. Ayo jajal ngambil suara sih. Hayalah sholat. Ambil Mat kau. ambil suara. Werena tak keprok ngono. Ambil ngomong ambil Bayai barang iso. Ambil nada. Sampeyan Nada, aja nada. Kudu dikuliran nada Ruhin. Ya. Nano. Halus. Alus manis tror hati. Pinter. Coba mae dihadiahi cium coba. Duh, Kowe ngawur saking saking bombongku nek bombong ya bombong, tapi nek seorang murid karo guru kok ngambung ki, kowe lek pengen ngambung kok tak golekno nggoren ya. gawe. Iya. Iya dicelokne kuwi wae. Aku timbangane di ambung goren tak entengno ketabrak iki lho. Ketabrak apa yo? Ketabrak lambene iki. Oh ya wis. Lagi ora sudi aku. Wis kok tak imbu 50. Mah kurang aku nek 50 kok so. Sik to aku iki gumen jane iki sapa to? Penasaran aku iki. Wis ndas dikelongkop piye to? Lho kene ngajak rame-rame lho, Dro. Lah, Sik to. sampeyan aja kaya ngono. Penasaran lho iki sapa? Aku iki sapa kok ape dadak lho ndas sinden kok mbok klothok. Lho, ben ora mau pitakon Kyai Ponorogo iki lho karo awakmu. Lho, awakmu kok ora cetha to? Lho, aku iki lho aduh. Ora ngono. Nyapa? Bareng kowe tak coplok kok wajahmu koyo nyambek to. Oh iya, oh iya. Malah koyo Puto Dewa kowe. Saya nduk teruske. Kleru, diringke rene. Diringke. Nah. Kaya brimob lek ngono malah. Hormat, gerak. Bisa. Aku iki sinden multi talent diapa-apake wae bisa. Lho sinden-sinden iki apa? Lho inger gelungane jajal iso ngene. Ra iso. Diomongke disiap sik, rapatkan ngono kan. Siapke. Paling ora. Rapatkan basiran. Barisan. Barisan kok Niki sing basiran saged ya. nginger niki mboten mang gelungane tok, sak sirahe saged. Napa nggih? Mboten percaya to? Ora percaya. Amit nyuwun sewu nggih Pak Bupati. Nggih. Menika Mbak Yayu menika sing dinger kan mboten gelungane iso molak-malik. Sirahe saged. Delok. Saged iki.
Kuwi jenenge semoga diberi nek aja rame engko ning guri wae. Lah kok malah diuntir tekan. No. Mbak Puri. Puri Ratna. Seminggun kula golek isi podang jenar kangen suarane Mas Taslim, Mas. Oh iya coba. Ayo sing ngaturin jenengan no, Mas. Kowe kok ya kenal to karo Mas Taslim kok ya kenal awak. Lah Mas Taslim kaya Bengawan Solo kok. Riwayatku dulu. Aja diklongkap lho kowe. Ora. Kowe wani pisan kas kowe tak gawe kaya bakso we. Mulih kosongan we. Monggo Kang Mas. Pengen dilongkap ya. Ya Mas. Ibu gundul ah. Ibu bunga hing cara penggirong Tulungagung ya budi lah iki. Ayo. Oke. Entek pisan Mas. Nyanding bisa Kalajengaken podang kuning. Tembang ini adalah doa yang terbaik untuk warga masyarakat Ponorogo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan hari jadi tahun ini, semoga Ponorogo terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Monggo dados podang kuning, yuk. Isu awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang bebang miteranganku goleki ora dosa iso awan ganti bayi
Ponorogo Hoyo. Hey. Pemecah rekor acara malam hari ini. Kok saged kalau dulu memang diselenggarakan oleh pemerintah daerah, tapi sekarang diselenggarakan pemerintah daerah, DPRD dan masyarakat. Kerjasama DPRD, masyarakat menyatu pada malam hari ini. Baru pertama kali ini loh Mas Yoyo. Wayangan teng biasanya kayak wayangannya cilik-cilian. Saniki spektakuler dari tanggal 3 sampai tanggal 9. Nggih, iki jane dalange gede pancen ning bintang tamune cilik-cilikan iki. Lho, pripun to? Lah wis ilang siji no mau tak guwakno pisan. Oh iya, mau lho, mau. Sing ngek-ngek mau lho. Oh lah, ora apa-apa wong susuku ku anggere dikebur banyu tukul neh kok. Sik tok kowe kaya kacang to. Kae genti Mbak Lucy, terima kasih ya Mbak. Ini juga pegawai negeri. Oh ngaten. Juga sebagai panitia ngiguh-ngiguhke. Mbak Lucy menika. Nggih niku ngaye ronggon bengi iki mau. Mergo kono ngene dulur kene urusane pegawean. Anu, non sewu Mak Cangik. Nggih. Sak menika saderengipun Mbak Lucy. Mbak niku lho, Mbak Viananda. Nanda napa keriahe ya penak sing ndi to? Penak Mbak Lucy sik wae ya. Oh sembarang ku. Penak Lucy dhisik. Wes saiki sales Yakut. Oh sales Yakut apa bener? Mbak Lucy gen istirahat sik lagi rawuh kaya nggih. Oh sebelah Mbak Nanda mawon, Mbak Nanda. Oh kersane. Nuwun pangapunten Bapak Dalang. Nggih. Kula rumangsa dina. Lho, dadose sakniki mawon. Mengke kula lek nyanyi keri dianggap lemah kalih Bathara Kala niki. Oh, Bathara Kala. Oh, nggih kapiken malahan kuwi lek Bathara Kala. Napa leres panjenengan iki selain dadi presiden sales Yakut nggih? Lah setor kula nggih teng make niku lho. Niki riyen kan dinese wonten Dong Banteng mriku to. Oh, pegawai mriku. Lah jenengan mboten ngetos sinten sing mriku ayo. Sinten mawon? Lah tek ana dhewe langganane sapa iki? Sapa langgananmu iki mumpung ana Mbak Lucy lho. Sing ngantek sprene ora pedhot langgananku ya Pak Irfan iki bojone Lucy kuwi. Terus sing nomor 2 tur ya ora tau pedhot ngantek saiki saya lirak-lirik mau ngerti. Sapa? Pak Dewi. Loh, Pak Dewi Dewan. Pak Dewan. Loh, kaya ngono ku lho. Nyuwun pangapunten mohon izin Bapak Dalang. Monggo Areng berdiri nggih. Nggih niki Mang Dangu Mbak Lucy. Nyuwun pangapunten. Pak Dewi niku piyayi luhur. Nyapa? Kok dipun petnah ngendikane? Piyayi napa? Piyayi luhur. Lho niki piyayi magrib malah niki. Peteng. Bapak Ketua Dewan kok dipetnah jarene sabone Dong Banteng sinten? Lah wong ki mbok ya ngaca nyuwun sewu. Ibu Dewan niku cantiknya luar biasa. Kok kowe men bisiki aku sapa sing kloter ketelu sapa ngendikane Pak Giri kowe? Ya aku ki lho wis digarwa selir Pak Giri saiki gak tau ning Dong Bantengan.
Serat tau rono aku. Hidung pantengan. Ngono kuwi jenenge fitnah lho. Iki ibu rawuh lho iki, Bu. Lho ibu rawuh ora apa-apa. Bu Susi lenggah lho, Mas. Lho lenggah ya ben to. Kayak padha ae. Oh yo, jenenge wong kudu iki ora kena diwatesi kok. Alhamdulillah. Makasih lho Mbak Lucy sampun berkoordinasi. Sami-sami. Napa kemawon dumateng kula sak kanca Madangkara ngono niku nggih. Niku panitia ingkang ngreksa wau. Pak Sugeng nggih luar biasa. Luar biasa nika kanca-kanca wonten napa sekwan nggih sengkut gumregut. Teng napa? Setapnya sekretaris dewan ingkang jemput jenengan wau. Oh, nggih. Lah aku mau ya padha ae. Kowe dijemput sapa? Mripatmu raruh to. Sapa sing jemput awakmu? Pol PP ngono kok. Sit to. Lah kok dijemput Satpol PP lho awakmu? Lah aku iki mbek jane iki sapa to? Aku ngantek heran. Kowe iki ora dijemput ning ape dicekel culuk kok dicekel apane wong aku mau gantek nuwun sewu bapak kula menika mboten langsung minggah panggung. Karepku alasan neko-neko ape pipis ngantek ora iso lho. Lah perkarane apa? Lah ngono aku pipis malah dinceng. Oh ya. Lho ngono ku sing siji sing dhuwur mau jenenge sapa sing dhuwur. Langsung Pak Puat mau Pak Puat. Lah kuwi ana Pak Puat barang belangkonan to. Ya, iku melok nginceng aku wong aku pipis kok diinceng. Lah lemu yo piye mau? Yo sidane kok ngadeg lho Pak Puat medhun karo muni ngene. Jebule banci. Ini ngono we. Wong edan. Mbak Lucy monggo badhe mempersembahkan menapa kagem hari jadi Kota Panjenengan. Selamat hari jadi Kota Ponorogo yang ke-529. Semoga Ponorogo semakin hebat. Amin. Semakin luar biasa. Amin. Dan sangat membanggakan sekali. Napa, Mbak? Pecinta wayang kulit di Kabupaten Ponorogo luar biasa. Selalu seperti ini, Pak. Kalau mirsani wayang kulit. Oh, budaya ning kene iki. Napa melih Mas Cahyo Kuntadi itu dalang idola luar biasa. Ketoprak wis mati pirang-pirang atus tahun duripke melih lho. Kok pirang-pirang atus tahun? Lah suwe wi. Oh, Daono Wengker. Daono Wengker ki wis mati pirang-pirang atus tahun. Sutradarane sapa, Mbak Yayu? Sutradarane ya sapa? Isin aku ape omong. Nyapa to? Pamerno no. Kang Mas Sugiri. Alah. Kok kowe ayu-ayu kaya ngono lho kok ya. Ayu ki nek rayu ora penting wong sing dienggo ora raine wae. Soale bapak mau bakdo nembang wong tresno iku ora perkara rupa, ora perkara bondo donya ya to. Barang nembang iki mau lagu-lagu riwayatku. Lagune apa mau? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Iya ngono karo ngelirik aku ngene. Terus Atimi dilirik Bapak Bupati ya napa rasane? Ya mak plas sing rondok mahanani meneh kalimate mau ngerti ora tembangane. Iku ya curhat piye. Luput pisan kena pisan. Iku ya curhat iki. Iya. Sajake Pak, Bapak kok ya krasa to kok. Bapak kok ndingluk ngono kok ya krasa to? Iya. Mang langgame apa mau to lagune? Gegarane wong akrami. Tunggane apa perahu layar? Perahu layar. Saire piye? Saire ya piak piu ya iku mau. Kok sing ayo numpak aku. Nampuk numpak perahu numpak aku. Perahuku maksudnya. Numpak perahu ora bayar ki lho. Nembang napa Mbak Lucy monggo? Nggih. Niki sing halus napa sing rame? Wis rame pun janten. Oh, rame. Nggih. Sing rame nggih Pak nggih. Lah nek ape meneng ya yasinan kono. Kowe iki rasane. Sing yasin ki ya sapa awakmu? Ya iki. Wis ora apa-apa nggo latihan mati gak terus kok Mbak. Lambemu. Lah nek jablas mudin kae bahaya lho. Lah nyapa? Lah mudin kae nek ngedusi bar didusi mudin ora balik. Lah kepita? Aku mau didusi. Lah nyapa kok didusi? Adus dhewe. Lho, ora nang mayat adus dhewe. Lah ya mulane aku mau didusi mudin. Mudin kae nek ngedusi wong terus gak balik. Oh, iki bakal ora didusi mudin tapi dicelupne ning gone iki lho, ning gone waduk ngebel. Ana garwaku lho mbok ngajeni. Ngapunten nggih Pak Bupati. Monggo napa Mbak Lucy? Niki ingkang rame sesuai permintaan penonton. Siap. Nggih. Anu mawon. Napa niku gelang alit? Oke, cocok. Nggih. Gelang alit. Nggih. Apa? Iki dinyanyekke gelang alit apa lagu Cina? Yuan Lui. Apa wi? Yuan Lui wat aku kali. Kayak gubuk asmara. Oh, gubuk asmara ta kuwi? Gelang alit. Gelang alit iso apa ora? Tak kira lagu Cina. Mas gelang alit alia. Alah. Malah biora. Nggih niki. Monggo cara Banyuwangen ya, Mbak. Banyuwangen habis itu kita tampilkan bintang tamu kita malam hari ini. Ana wae dhewe ora bisa. Monggo gelang alit lajeng kemawon. Yuk. Siap. Dados. Hoye.
Bayine semono gedene joget iso lincahe ndak umum. Luwese mboten kantenan to, Mbak. Lho, kula niku tasih kalah saingan kalian iki lho. Oh, no. Guru kula nggih niku. Sik. Kowe jogetmu aja kalah karo muridmu lho. Kuwi joget nembang iso karo bakulan daster lho. Sapa? Lah wau dastere. Nggih, teng anu nggih TikTok kae. Wong ancine wong putra daerah. Sapa? Iki wonge. Sapa? Iya ta, seniman iki kudu multi talenta. Nek gak payu tanggapan dulu daster. Lah iya, kadang sarung bojoku tak dol barang. Sindan ki iki Mbak Lucy sindan ki nek laris nyuwun sewu lho kok sombong gelange lho akeh ndak umum. Ki ketok nek sindan tanggapan terus wong lanang ra kulino reti njaba reti gelang ngono wae kok gumunmu ra karuan. Kek tukune paling gram-graman. Lho, jenenge Mas ki nggih gram-graman. Lho. Sindan mampu garwane sapa tukune Mas meteran kuwi tak omong. Oh iya. Mas Yoyo. Yayu. Mbak Yayu. Mas Yayu. Kek wis tak omongi to wong jadwal rapete ngene kok ya sempat kowe dadi sales Yakut. Iki tak omongi engko gek ndang rene wae kok malah kono ider-ider ki nyapo. Kowe kok bolak-balik muni sales Yakut sales jauh tak. Kula tak genten gelungan. Males to Yayu wong wedok lho. Niki wau sedadosipun kula nggih kagungan damel nyuwun sewu. Nika mantu. Gini besan. Masyaallah. Nggih, terus mriki pokoke hari jadi iso gak iso wis pun kula ndredeg. Kala mben nyuwun sewu. Ten mriko didhawuhi Pak Giri pas mriku. Nggih. Saya malam langsung pung Blitar. Oh nggih. Jejeg niku 100 sampai arep nabrak tiang. Lah gara-gara bapak harus bisa. Akhirnya nututi sampai pagelaran dugi Blitar. Alhamdulillah pun ketinggalan limbuan. Lah kula niku lho Mbak Nun Sewu, mergo kula lak kerep dhewe teng Ponorogo to kene-kene. Anak kula ndalah teng santri Ponorogo. Dalu niki kedahe kula niku teng Taman Mini, Jakarta Timur mriku. Ning kula ngebotne mriki demi Ponorogo. Lho masa nggih to. Kados ngeten lho, labuhe Pak Dalang luar biasa. Mergo teng mriko batal ra sida. Oh batal to. Lah kowe labo-labo tem karo Kabupaten Ponorogo karo panjenenganipun Pak Bupati apa? Mbak Lucy nek jenenge Mbak Lucy Brahma wae nututi trimo gas 100. 100 lene Pak apa iki mobil. Aku wis nate iki mau aku timbalan kok jalur Gaza iki mau. Kowe iki entuk numpak motor iki gaspol ban ngarep ngantek awor ban guri wis. Cara ngendi? Luar biasa, malam hari ini Ponorogo mendatangkan artis-artis muda yang bertalenta. Ponorogo banyak seniman-seniman muda yang berprestasi. Leres anak-anak nggih mekaten pelajar-pelajar. Nggih leres nanti goro-goro sami kesini. Wah ya, alhamdulillah. Malam hari ini kedatangan artis yang penuh talenta juga andalan kota Tulungagung. Sinten menika Silvi, sinten? Nika Rinvi Ananda. Oh alah. Saya tau kok kami Silvi menek. Silvi niku pun kula anu dek wingi niku lho. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Kok jare kowe wis syukur. Gak Lucy, Mas Dalang, Mbak Yayu nyuwun sewu. Kula badhe intermezzo sekedhik mawon. Nah iki awake gak melu-melu iki. Nyuwun sewu Pak Bupati, Pak Sugiri Sancoko. Rasa aku, rasa. Kula nyuwun sanget pisan mawon Pak. Kapan-kapan bojo kula menawi ndalang teng Ponorogo nyuwun bintang tamunipun Mbak Silvi Kumalasari nggih Pak. Mesti jos banget kula jamin. Kuwi tenan teko jero atimu wis tak ikhlasi. Aku enggak apa-apa wis to, ora apa-apa. Pancen sik. Piye Mbak Yayu? Moh rene tak idoni. Jos, pokoke pangger kelakon. Saestu lho Pak Giri, tenan lho. Sukses angger kelakon tenan boleh tetep rame. Seneng aku. Setowe rasa ora anakku nek kene. Niku sinten Mbak Mbak Rinvi Ananda. Mbak Rin. Saya nyuwun pangapunten estu niku request Silvi dituruti. Napa? Silvi dituruti. Mboten wani kula. Timbangane ning omah dikepruk parut mangke. Mbak Rin, monggo Mbak Rin. Oke. Monggo Mbak Rinvi Ananda. Kula nggih pun nonton teng YouTube-ipun. Wah, luar biasa niki. Begagak. Wah, ngeri niki. Asli penari jaranan sentere. Ayo nduk tak ganti ketokno keistimewamu ya. Aja lali sing tak warai. Kuwi ya muridmu ya Mbak Yayu. Muridku pirang-pirang. Murid apik-apik gurune bosok. Nyuwun sewu Mas Yoyo. Jajari Rinvi kok rupane malih pramuka ya. Lah yo. Kowe kok kaya Astor to kowe iki. Lho, aku kok Astor. Seto baru dijejer karo kone kaya Astor jajal. Aku iki wis mbatin kawit sore. Sing nyuting iki bener apa ora? Wis mbatin jejer Sindan Ayu. Iki lho sing nyuting sing kaose abang iki bener apa ora? Lho delengno to. Deleng. Gambare iki bener apa ora? Kok ketoke genduk lho. Lah kok gambarmu lho.
Lho ngerti dhewe to? Piye? Rinfik jajaran karo asu. Lho. Aku kok iya karo aku. Kok asu pripun? Paling gak yo bangga nggih Mas Yoyo ndek bojo kaya ngene iki. Tuwa ki karo tuwa. Tuwa karo. Rasah gagap sing reno-reno. Lah nggih, pun lah iki Iwas pedhot jantung. Lho, iki kok pomo aku ndek bojo cahayu sayang. Iya sayang. Kamu kepengen liburan kemana? Ke Australia. Lah yo Australia, kowe macak lanang aja wedoke lah iki lanang. Hek, macak lanang kok nek pentolane. Oh, cepat jipuk. Lah iya. Lha iki jane susu apa lumbung desa? Iki kena Pak Minto. Mas, Piye? benjang menawi awake dhewe bebrayan, panjenengan tumbasne napa kula? Aku tak tumbasno susu. Kok Susu apa? Maksudnya susu apa? Paling gak ki wong lanang ki perwira nggih to Mbak Cani. Piye? Sayang, makanan favorit kamu apa? Aku spaghetti. Oh, spaghetti. Iya. Aku beliin. Awake dhewe engko ya mangan spaghetti. Lah kok mangan Tenan kok spaghetti? piye? Ha ngenteni sisamu kuwi. Wong lanang kok ora modal. Oh, kere. Habis itu minum favoritnya apa? Minuman favoritnya susu cappuccino. Oh, susu cappuccino saya beliin. Engko tak Tuku anak. Iso. Susu. Pak, aja kalah awake dhewe tuku Marimas. Ya jus tak apa kok mari, Yo, Mas. Marimas di jus. Jalan-jalan nanti kamu pengen tidur hotel di mana saya? Oh, hotel bintang 5. Saya turutin. Hotel bintang 5. Awake dhewe keluarga sederhana, engko ning tebunan wae yo. Langsung di. Lihat kodrate wedok macak wedok rene. Gelungamu. Lah kok kene lah. Nggih, kok kene ngono. Kono manut to. Iki sing apik ngono. Macak wedok iso plontos kaya ngono. Ancen bocah nyalikut. Lho, Ana apa? Apa? Piye pas? Dinggo sing apik. oh gelung aku anu bar dikum. Nyapa? Male teles apa? Sik. Dikapake. Kok kena keringetmu mau lho kuwi lah. Keringet. Klemben Mas, roti-roti biyen saiki atimu jek lara to aku karo Kang Mas. Enonge dilumake. Tenonge endi modalange? Ya. Nyapa gelungamu nyapa? Nyapa kok gelunganmu sik? Gelung Piye to aku rasane piye tuweles rasane? kebes. Astok. Disoki banyu. Aku ki wis ngerti nek atine jek lara menyimpan perasaan yang masa lalu. Ning adem to dinggo malan. Adem wong nek kene iki mau diuyuhi tak kepiye ngono. Kuwi keringetmu dhewe ya, Mbak. Kok nau. Wong perasaan wong nek jenenge ati lara biyen saiki. Wong aku iki saiki wis weke sapa? Tak persisik. Oh, tak persisik lah ya pancen ya akeh tenan le mbanyoni kok ya. Iki lho Jul, ya ampun. Lho. Men resik. Ben resik. Terkutuk. Tak omongi dadi dagelan kuwi kudu sabar. Wong sabar kuwi kekasih Gusti mesti panjang yuswa. Rezekine akeh. Aku iki lho Joko Prasi di kemo iki gak duwe rambut mulane aku gawe rambut biasa. Keringetmu kok kaya ngene dilak to. Dolan pipis. Iki wis to aku iki plorono ora apa-apa. Engko nek ngantek Kang Mas Sugiri ora trimo entek nasibmu. Alah. Iya, Kok era. Wis ora tekan Pak Giri barang. Gak wani nek. Yo Mbak Rin, ayo. Nggih, monggo. Bang napa, Mbak? Oh, Pokoke nggih. pisanan dangdut kedua jaranan. Oh, ngoten. Dijaranke Mas. Nggih. Apa? Niki saderengipun ngaturaken wilujeng dalu nggih padalan nggih. Kagem para tamu undangan sedaya mawon, kagem Bapak Bupati, Bapak Sugiri. Bapak Sugiri, Bapak Dwi, Bu Ani, Bu Evi, Bapak Ani Soeharto. Bapak Ani Soeharto nggih sedaya kemawon. Alhamdulillah tumplek blek nggih. Mergo hari jadi no. Betul sekali nggih. Pakane kuwi ya, Mbak ya. Aku barang. Nggih. Lagunipun apa, Mbak? Ninggal katresnan ngoten. Siap. Nggih. Nggo alat to, punan? Oh, sampun. Siap. Alatmu. Diaturake yo. Alatmu wis nggawa to, Nduk? Oh, sampun. Jaran apa? Jenengan WA wau kan. Engko nek lali ora nggawa aku nggo jaranan ya, Nduk Oh, ya. pundi?
Kok aku sing pisanan dangdut, kedua mangke dijaranke. Yuk ninggal katresnan. Dados. Jarane wedok, jarane lho, jarane wedok.
Ganong, kene. Kene. Ayo Pakde. Kene. Aja ngantek kalah isini-isini. Matur aku jol. Mandak ngono aku yo iso jarene. Wes kene. Yo. Oh. Satu. Lah kowe aja kalah karo iki kowe ndenmu apa? Diketokke teko pantura iki. Ini bumi reok. Sampean kudu menghargai. Nah, daerahmu ki apa? Oh, sampean dadak merake yo. Yo. Ya aku nggo dadak merak iki. Ndi? Sing tenanan. Yo. Ya. Gede iki mesti. Hoi. Utune dawa ora iso ngebot iki lho iki. Iki jenenge dadak merak ngene. Riwayatnya iki ngene iki pas dadak merak gek lahir ngene iki. Lah sing ngisore kok gek enek, Jol. Lah iki mau bar mangan iku mau apa? Sate kekantil kabeh ngono. Nek jenenge talenta itu tidak bisa ditiru apa meneh kaya genduk iki lho. Sapa-sapa iki sapa? Iki mau kok nggawa jaran barang aku sing kudune numpak mau. Wah, jenengan ditumpaki. Oh, pengen. Jaran. Sama kok kene. Sama ning kene, sik. Yo, kene. jaran iki. Duduk. Ayo. Ayo duduk. Ayo. Lho, ayo. Selir bupati. Wes kok jaran. Apa Jol? Aku tak medun sediluk. Lah ngopo? Ana sing plengakan kok. Gorene tak pecutane iku kok wah umurku tambane 100 tahun bar dilumpati karo jaran kemang iki. Kowe 100 tahun ra iso ngopo-ngopo gelem po ye. 100 tahun yo. Terima kasih, ini adalah kasanah budaya luar biasa. Sembah nuwun Bapak. Komplit tenan iki hari jadi wayangan luar biasa. Leres, Nggih. Mas Jolang, Mas Lindro, wonten dawuh jenengan goro-goro nggih. Nggih, nderekaken menika kula tak mbacutne lakon Kresna Gugah kangge gugah